Mateng guys, lho, mateng kabeh san. Tuh. Kabeh menyok jebuk nang. Tuh. Waki. Waki. Ayo guys, syuting terus guys. Tak mangan iki guys, aku syuting guys. Masih gitu dulu guys, parek guys. Mbak aku guys. Oh guys, beduke lho. Oh. Tak pakan nih. Oh. Terus matang. Tuh guys, kedul-kedul mau ngedukin. Sing syuting melet guys. Ngomong lah. Enggak. Ngeduk tenan. Nih godok ya. Ora sampai 4 jam. Tapi ngayu. Untuk ngayu. Iki ora ya. Mbok nek kesuwen nek bakar gimana aku? Ya urung dibakar bakam nek. Urung mateng kan, Mang. Urung mateng kan, Mang. Mateng piye? Urung. Kasih. Malah enak sak kulit kasih. Kasih. Anjay. Hah? Melet. Ora. Wah, incer oleh nyuting ki kok. Maksudnya mbek aku. Pegelen aja. Oh, mau meduke. Panas. Rasanya iki lho. Kayak kalah hampir.